rumuhun gadah santri catur neki sang potra kusuma sumber dadi sabuk alu aneng prambon tunggul mendung surondakan yekti bancolono aneng damas ladalah anggonku nganglang ketemu karo satriya bagus wani ngadangi lakuku sapa kowe buta tepungno aku sing jeneng Raden Bambang Asmara Santo. Banjur apa dayamu kowe nganglang ana kene ngadangi kang dadi lakuku? Aku lagi nindakke tapa ngrame. Sumingkira aku bakal ngupati dununging Semar Badranaya. Apa parigawemu marang Semar Badranaya bakal untal marga wis wani ngembari panguwasaning Jawata. Sadurunge kowe ketemu karo Semar Badranaya luwih dhisik langka ana kunarpane Bambang Asmara Santo. Ladalah.
dikendhake becik tampanono. Adalah jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Jebul dudu menungso sembarangan. Sapa sejatine jeneng sira? Bambang Asmara Santa. Inggih. Pukulun kula mboten mangertosi bilih jengandika sejatosipun pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Estunipun kula menika satriya ingkang nindakaken tapa ngrame sak sampunipun kula mandhap saking alang-alang kumitir duh pukulun dene wonten parigawe menapa jenengan ndika mbujung Kyai Semar Badranaya badhe paduka cidra duh pukulun Bambang Asmara Santa mangertiya lamun sejatine Kyai Semar Badranaya kuwi bakal ngembari panguwasaning ulun ana ing kahyangan Suralaya. Aduh pukulun estunipun sedaya menika kula lepat bilih Semar Badranaya menika badhe mbangun jati diri, badhe mbangun kahyangan ingkang wonten sak lebetipun diri pribadi inggih menika supados mbeta kaberkahan menggahipun para brayat gung wonten ing negari Ngamarta. Ladalah yen to pancen mangkono ingsun wis percaya lamun jeneng kita Bambang Asmara Santa minangka utusan saka alang-alang kumitir. Yen to mangkono jeneng kita bakal ulun jumenengake minangka pakuning tanah Jawa. Kresna lan ngandika, duh Yayi Prabu Duryudana aywa sungkaweng tias ing Ladalah Janaka wonten dawuh Koko Prabu. Sabubare aku kelawan jeneng sira digaglak dening buta iki kok ana kaelokaning kahanan. Ana wong bagus sing sumalana ana ngarepe dhewe. Prayogi dipun dangu kemawon. Iya. Kisanak ora jeneng ingsun iki angkuh nanging pancen ya Durwanuh. Jeneng sira kuwi sapa? Lho inggih. Raden, estunipun kula menika satriya ingkang kleyang kabur kanginan kabuncanging angin. Kawula menika namung nindakaken inggih menika tapa ngrame, Raden. Dene jengandika Raden menika estunipun sinten, Raden? Mangertiya. Ingsun iki Ratu Indrawati Prabu Kresna lan iki adikku Si Arjuna. Kebeneran yen to kaya mangkono. Jeneng sira Bambang Asmara Santa kang lagi nindakake tapa ngrame.
ingsun iki lagi bingung, bingengengleng hang lamung kang dadi pikiranku. Merga goleki abdiku utawa abdine Yayi Janaka lan abdine para Pandhawa sing aran Semar Badranaya sing wis trimadya candra iki lunga saka Karangkadempel lan manehi Bambang Asmara Santa. Dina iki Ngamarta lagi ke Taman Ruhara pangamu ing Dewa panggoda pangrencana saka Dandang Mangore sing wis ngendhangake putra-putra Pandhawa Kaka Prabu Baladewa lan Werkudara. Mula kang saka kuwi ingsun nedya njaluk utawa mundhut senjata pitulung marang jeneng sira Bambang Asmara Santa saguh apa ora? Aduh sinuwun sewu lepat diagung pangaksama bilih ingkang sejatosipun jenengan upati menika inggih kula pukulun. Kakang Semar. Sewu lepat diagung pangaksama sinuwun dene jengandika sampun kuwatos bilih anggen kula mendra nilar Karangkadempel menika sampun ndadosaken jubriyaning manah jengandika. Duh, Raden. Iya Kakang Semar. Aku wis kapang marang jeneng sira Kakang Semar. Ya, Kakang Semar, ingsun sejatine wis mudeng marang apa kang tumanduk ing sekabehing lelakon iki. Mung aku ya melu marem Kakang. Jeneng sira Kakang Semar wis bali ing negara Ngamarta. Lan aku percaya yen to baline Kakang Semar bakal mimbui daya pangaribawa nyilakake pedhut sing anggameng ana negara Ngamarta. Mula kang saka iku Kakang, kae Bathari Durga rampung ana dina iki uga. Durgane urung temu. Penyimpinge ngantuk. Bola bali kok kowe. Anggere ning panggoda pangrencana ya kowe. Nah, sing rencana ya kowe kuwi sing mari atine wong lanang teko ngendi-ngendi kowe raimu kowe. Lae. Lah iki kok malah ora kotangan iki karepmu piye? Rintir. Lho, ya ampun. Lho, ngejer to kowe roh aku, ora iso omong to kowe. Tak silakne rokmu. Bayo. Lah kok uwireng kaya bluluk. Durga. Bola bali kowe tok sumre. Ayo omong. Iki apa iki? Iki apa iki?
Masalah. Aduh Kakang, aku kapok, aku aja ngonone Kakang. Iya aku tak bali. Sing ngendangake Baladewa lan anak Pandhawa kuwi ya aku Kakang. Lah iya, wong tak tinggal lunga adek wis bermain dengan yang lain kowe ya. Iya. Masalah. Durga. Apa Kakang? Ngene. Tak omongi. Kowe kuwi aja sok nggodha Bathara Guru, mergo Bathara Guru kuwi engasan. Apa engasan kuwi? Lah iya, kowe lek ra bali sak wadya balamu apa tegang tak ngenekne apa piye kowe? Iya Kakang, ampun aku tak balekne Baladewa lan anak Pandhawa Kakang. Woi, Bali wisan Werkudara. Wah, iya. Gatotkaca, Wonten dawuh. nyang apa kowe kok ngantuk men ajae. Wis dhuwur wis ajae Gatotkaca. Pangapunten kula mboten bagian. Wo, ora bagian apa? Kowe masan dikendhangake Betari Durga karo aku malah saya ngengleng iki piye? Antasena, Piye, Wong? yo gandeng iki wis rampung perkarane ayo bali nyang Ngamarta. Werkudara, opo? Kae wadya bala dandang mangure sing sik bali lo rampung ana. Yo. Aja umuk kumendhong lan kumalungkung mring sedalan-dalan tan wurung tumekeng pati yen ra minggir sira bakal prapteng lena.
Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Wonten dawuh Yai Samyaji, Mboten nyono lan mboten nglegiwa bilih paduka kalian Nyai Janaka sampun saged ngasta utawi mbeta Kakang Semar Badranaya kondur wonten Karang Kadempel lan ngayahi wajib malih minangka pamong agung para Pandhawa. Kula sakadang ngaturaken gunging panuring kang tanpa pepindhan Koko Prabu. Nur inggih Yai Samyaji Yai sedaya awit keparengipun Gusti Angkang Maha Welas tuwin Maha Asih senadyan to Pandhawa nglampahi lelampahan ingkang ruwet sayekti sedaya menika Gusti tansah paring pepadang lan pepajar. Apa kaya ngono Kakang Semar? Inggih sinuwun. Nyuwun pangapunten mbok bilih anggen Semar minggah wonten ing kahyangan alang-alang kumitir. Menika damel goreh rongeh manah tuwin penggalihipun para Pandhawa sakadang tuwin Prabu Sri Bathara Kresna miwah Prabu Baladewa. Ning sejatosipun sedaya sampun biar padhang. Lelampahan sampun paripurna. Matur agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sepisan sepindah dumateng Prabarayat Gung ingkang mapan wonten ing Dusun Kebon Agung Desa Panggul Kecamatan Panggul Kabupaten Trenggalek. Mugi sak sampunipun adicara suran ringgitan menika pinaringana dirga yuswa tansah jinangkung kawilujengan istiqomah anggenipun nindakaken ibadah gampil anggenipun ngupaya rejeki. Wondene kula Semar sak rombongan anggen kawula ngayahi jejiban wonten ing dusun mriki kathah klenta-klentunipun nyun agunging Sesamudra pangaksami ing sing wasana mugi slameta sing nanggap slameta sing ditanggap slameta sing nonton tanggapan. Iya, yen pancen kaya mangkono kanthi sesanti muga hayu rahayu sagung dumadi sepisan maneh Kakang Semar ingsun sakadang ngaturake gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan kanthi sesanti Suradera jayaningrat lebur dening pangastuti.